Oh iya, Mak. Ya no. Isoe kanca serampat diserampatke sik wae no. Iya, nyuwun diserampatke. Mas Gareng tralala karo Mbak Eka ben sowan ngibur warga ing Ladan Keranggan utawa Koripan sak kiwa tengene kene. Ah, ya cah kali mangsa dados. Matur sembah nuwun Mas Gareng. Dikeplok tekan esuk ora leren no. Wis cah ndak kesel cah yo. Bisa lho ngendangku dibabit serandal yo. Bareng wau dindek Pak De Gareng tralala ora gelem sing ngendek aku tak lebokke brangkasku. Lagi gelem. Lagi gelem. Brankas sing ngendi Mbak Eka? Oh, rahasia. Weh, lah iki yo. Tersembunyi. Nggih. Wilujeng dalu Mbak Eka uget-uget sehat. Inggih, wilujeng dalu piyong Mbak Yuli Mbok Pak Surono. Dangu mboten pinanggih wah jan tambah nom ya. Sajeng jumblek nembe sak menika saged nderekke panjenengan. Mergo ya ora tau selo no. Alah ya sing saking bangeten ora tau ngajak kuwi kok. Iya. Ya wong kabeh ki nuruti karo sing nanggap kok ya Mbak Eka. Wilujeng dalu Mas Gareng.
Sugeng dalu Pak Surono. Nggih. Pak Wartos sing kula tampi ngendikane sakniki papanipun rada ados kedhik. Nggih. Ten pundi Wonogiri nipun? Wonten Wonogiri. Hijrah wonten Wonogiri. Alhamdulillah. Pek Enten kaya palur jeneng wis ora Nabi kanggo. hijrah. Hah? Kaya jeneng Nabi hijrah. Pindah. Pindah. Ya ora dadi boyo pengapa sing penting diparingi sehat, kabeh keluarga lan kiwa tengen diparingi seger kewarasan ya Mas Gareng. Amin Mas Surono. Wah kangen karo Mas Surono. Ah ya. Ngeten niki Mas kawontenanipun wong desa. Kepanggih wonten Kranggan mriki malih. Nggih. Sowan wonten Kranggan kaping Wis ping akeh paling ora panjenengan Pak De ya. ping pindho nduk nek ora salah iki. Ya, Lagi ping pindho? Ha, ping pindho. Tak Lah kok beda? manggone ya ning kene iki. Nggih, Ning kene mriki iki. terus. Mboten ping pindho nek sing ping telu iki berarti garenge tau beda iki. Nah. Awakmu ping pindho Pak De ning kene Elingku berarti ping ya. pindho nek. Nah, aku beda. Hah? Aku ping Lah kowe wis akeh mesti ndarek. ping pisan iki malah. Ora apa-apa. Kowe dikeyakinan gelem ngombe banyune Kranggan kene esuk bakal bali leladi ana Kranggan meneh. Lah ya Alhamdulillah. jenenge uget-uget iki senenge manggon-nggon banyu kok. Oh, lah Aku iya. diteko langsung disambut kalen nggon banyu. Lah iya. Aku kudu njugur aku. Uget-uget kok ora ning nggon banyu berarti bar disedot. Apa sih? Mapane ya ning kene iki, transite ya ning kono aku kelingan kok. Luar Ning daleme Pak Nggih. Agus, Pak Budi, Pak Sato. Sing tak titik mung siji. Apa Apa Mas? Pak De? Gendeng jeglok rong dipasang iki kendek mben ya iki Pak. Kok leh muni Ya, iya tadi sih, nang kene iki. Kelingan aku. Iya. Anu kabel ditambahi Mas, ini Mas. Wireless enak iki, wireless. Nah, rene kan Nggih. kepenak. Mriko papanipun sim anu sak sketsane mau ya Mas Gareng Pun. mereka. Ajeng ngalor monggo, ngidul monggo sak penake. Jernyatanipun. Nah, iki lho ngendikane Pak Menika Surono. sisih kidul menika ibu-ibu bapak-bapak kata sanget sing mirsani. Pun, ketuane Nggih. ngantek nyelingkrik Nah. ning panggung niki. Niku kira ngembari karo salon tak kandhane. Ketua penonton, Iya. ketua ibu-ibu luar Iki biasa. ketuane iki asmane Bu sapa to? Ora duwe asma, sehat kok. Ora lara kok. Jenenge. Oh, Nama. Oh, nama. Nama. Ya takon piyambak. Tak tekok tak kenal. Nah. Asmanipun Bu sinten? Bu Indri. Lagi lak ya kancamu to Pak De? Kanca. Iki kanca Facebook. Ah iya. Kuwi nggon Facebooke jenenge Indriyanti. Nah, Indriyanti sapa? Nek gawe status no Indri yang selalu dinodai iki. Dek Gareng, Dek. Non. Ibu-ibu sing nonton sampe nganti ndelongop lho, Dik. Sing Nggih. nganggo kerudung ijo iki lho, Dik. Iki nama iki wong apa udu? Lah wong ya dandane beda kalih kula kalau panjenengan Nggih. to. Kula dandan biasa. Gak meglo. Lah iki ya dadak diputih-putih Nah, ngene kan iya ya. tak coba. Niki nggih wong mung raine dilabur. Ki mergo golek pangan nggo anak bojo ngene iki. Niki nek mboten ngeten iki bojone kangen sok kudu ngene iki kok. Nek bali orang ngene bingung. Bingung. Kula nek bingung sesuk disablon ae De, aja nganti gandadak pupuran. Iki malah arep tak pilok kok, Nduk. Ya ngene iki jenenge wong lanang tanggung jawab ngopeni anak bojo ki ngene iki. Iya. Wong lanang wengi-wengi nang omahe wong direwangi corengan kaya ngene kok wong wedok ya tegel mangan koyone kok ya. Lah ya kudu no wong jare nggo ngopeni anak bojo. Lah kanggo sapa? Balane Indri ngene-ngene iki. Bojomu saiki rak ya wis ora patek seneng COD karo Ora seneng jengkolmu kuwi. Pendiak dina paketan, pendiak dina paket COD paket ayo. jare wis ora COD, tapi Ca- saiki nganggo peleter. Carane nek bojomu mempeng COD iki carane batalke gampang. Lho, Pripun? iki sing kulino Kowe iki. ngomong wae, Mas ngapunten salah pilih, kek tok ngeki 1000 rupiah aku tukange paket bali digo mulih. Kok bojomu golek iku ora teko barange Mas ngono. Lho apa-apa ki nek bersumber saka ahli Loh, iki yang ngono ngene iki. kuwi. Iki yang sudah teruji dan berpengalaman berarti ngene. Lah nek sesuk ya bojomu nesu lah pendakwe napa barang tok batalke. Nggih, ngucap syukur Nggih. alhamdulillahirabbil alamin Pak Surono. Nggih Mas Gareng, Pisan tralala. saged nderekke Pak Surono malih Matur sembah nyambung nuwun tali seduluran. Nggih Mas. Wong pancen jenengan ki nek kanggene kula ki tak idam-idamke wong sebagai dalang idola. Aduh, Idola ki tegese wis Apa dadi tegese? primadona ya Pak De. Wudu kuwi. Lho lho. apa kuwi? Ya dadine kok nang nggon primadona ning idola ki kanggoku iki dalang ora larang. Oh iya. Terus Pak, mula pancen dadi bener kok, Mas. dadi primadonane warga masyarakat Ah, ah. sasi suro tanpa leren. Nah, Ya elok. kuwi dadi sing Hebat. dadi
ping pindhone kangen karo warga masyarakat Kranggan. Iya. Niki acara rutin pendak tahun, Nduk. Pendak Wis tahun. pendak tahun. Pendak tahun. Pendak sasi suro. Pendak sasi suro mapane pendak sasi suro. Tegese warga masyarakat ana ing Kranggan kene iki tetep nglestarekke adat tradisi lan budaya. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Kranggan. Luar biasa. Hebat. Senadyan to nggone ya sakmene ning antusiase keluarga ageng kene lho Pak De tumplek-blek rapet ora ana sing benggang madhep rene kabeh. Mriksani wayang kulit. Ya ora. Kok ora piye do gatekke kene kabeh kok. Sing madhep ning mburi ya enek. Sing ndi? Kae do nguyuh kae. Kok ijo gatekke wong uyuh bareng. Lho moto gareng kira iso ngerti ngendi-endi kok. Iya kok wong ndi. Mula dongane kangge warga masyarakat Kranggan Masur sedaya pinaringan sehat, panjang umur, kathah rejeki, usahane ngrembaka lancar, pinaringan sukses usahane, rezekine kathah melimpah berkah barokah. Allahumma amin ya robbal alamin. Tahun ngarep iso wayangan meneh. Amin. Semono uga panjenengan melih. Nggih, amin. Kula saged nderek ndedonga Pak Sur. Nggih, Mbak Eka. Mriki lak nggon banyu. Dadi nggon sumber panguripan. Rezekine sansaya mengalir deres. Tansah pinaringan kesehatan. Amin ya rabbal alamin. Remen sanget ana kene iki nek biasanya adat saben iki terus Pak RW dum-dum durpres ngoten sing tahun wingi lak ngoten sing tahun biyen kae. Tahun ben. Lah iki engko ya durpres enek apa ora? Enek nggo kowe. Lho, apa? Pacul larit niku. Pacul larit nggo macul kowe. Kok iso Aja salah paham iki sentra industri Pandai Besi. Pandai Besi. Utamane nggone daleme Pak Budi utawa Pak Yono sing transit. YN Jaya Pacul. YN Jaya Pacul. Khusus Pacul. Mula kene engko ya arep dibangun museum Besalen. Museum Besalen kese. Museum Desa Pengrajin Pandai Besi. Besalen. Nek bersalin kudu bersalin lho Reng, Besalen. Nek Besalen gambare iki mbok-mbok karo anak cilik. Iya. Kuwi nek apotek kae gambare gelas karo ula. Nek rumah sakit kae gambare apa jenenge amben karo palang merah. Nah, sing urung enek iki bong supit, Mas. Lah, apike piye nek bong supit? Mbok nawa kene usulan bong supit gambare apa? Bong supit kuwi bangsane nggon ngonoan ya. Aku tak tekok Pak Gunawan piye. Iya. Apike iki piye ngono. Mas Gareng. Dun. Niki sing mirsani wayang ki ana sing bedani karo kabiasane lho Mas Gareng. Lah dos pundi? Ah Budhe direwangi tuku kacamata sore mau mulih kok Klaten lagi dienggo iki lho. Wah, arek dienggo namatke panjenengan karo Mbak Eka lho Mas Awu. Nggih, disalami. Salami wong ya kanca dhewe kok ya. Aja ngono. Sehat sedaya nggih. Hati-hati dhewe ali-aline dipelurut Gareng lho. Ya bener kula ki gaweane nek salaman terus nurut ali-ali. Tapi kan setore teng jenengan to, Mas. Iya, kok separo ding. Sehat ya, Bu. Loh, niki wong nonton wayang iki tertib ngene iki tur, Mas. Parfume. Piye? Remason kabeh. Yes. Iya. Kuwi demi menjaga kesehatan kula ora kadem. Alhamdulillah pokoke sip. Kok iso. Alhamdulillah. Oh iya ta wis sangune dele. Iya. Sagung. Pokoke didongake nonton anu sing mriksani wayang ngantos rampung mengke subur makmur rezekine tentrem ayem keluargane bahagia sejahtera selamat donya akhirate. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Wah kathah sanget tumplek-blek kiwa tengen ngarep sak nggen gang niku ngantos dugi nggen layar lebar niku do mirsani sami lenggah sedaya. Alhamdulillah. Mengitan ngantos dugi mriko dalan ageng pertigaan mriko. Saking senenge karo budaya wayang. Nggih Mas Gareng. Apa maneh Mas Surono sing ngasta luar biasa. Sami mawon sapa wae sing mayang niku. Nek teng Kranggan niku si penontonnya rame Mas Gareng. Nek ngateng mriki ngendikane anu Pak RW. Nggih. Pokoke setiap tahun niku tetep Pak Surono.
Lah iya wis Sentano. dadi klangenan kok. Nggih. Klangenan soare Pak Surono iki wis duwe prasetya. Prasetya apa? Neng kene ping 10 gratis Ora, pisan. wis ora usah gratis-gratis. Lho panjenengan ki lho wis gratis ping 10 ya nyedulur apa piye ning kene. Ngeten kok. Mas Gareng karo Mbak Eka. Pripun? Kula dadi seniman ora tau nyencang rasa karo sing nanggap. Sakniki dilakoni sesuk ganti dalang ya ora apa-apa. Nek terus dadak gratis pisan, ya nek wong nyambut gawe iki ya mesti nek apik terus nek kepeneran terus. Kok sik to dikenake sik. Piye? Gratis ki ora kabeh. Heeh. Gratis penitine tok. Wow. Ngono lho sing dimaksud ki. Wong lagi arep tak enteng-entengi bebane kok malah ora-ora. Kok ndak do diugemi tenan kok malah dikani. Wong gratis maksa. peniti lho kok ya. Neng Iya. niki ngeten lho Mas Surono. Nggih Mas Gareng. Katahe penonton pamriksa sing kaya ngene hebate niki ndadekke semangate sing nyambut gawe. Leres. Ya kanca kasinggihan. pengerawit, ya kanca pesinden apa Leres. meneh Pak Dalange. Nggih. Wih, tenan dadi semangat Nggih. sing nyambut gawe leres napa mboten? Pancen kepranyata. Nang, Estu menika. Iki umpama kula dalange nek penonton akeh kaya ngene iki wayangan tak barke sesuk jam 12 awan. Wah, nek ngono Kok ya sampeyan umum? mayang bae iki. Non? Sampeyan dalang. Oh, kula gareng kok, Pak. Oh iya wis. Golek aman, golek aman. Leres Pak De Gareng. Dadi Piye? wis disembadani tenan keluarga panitia. Hidangan kabeh wis disembadani, aku teko mau yo langsung dikek hidangan. Oh, iya. Diwai air minum. Sat set urung ngasih tak ombe ya wis sat dikukuti. Aku urung sida ngombe. Urung diwis dikukut. Diganti kopi. Diganti Wah, kopi. masakan enak sing tak senengi anu oseng-oseng apa jenenge? Oseng-oseng kembang kates. Heeh. Siji niku terus iwak laut. Heeh. Anten iwak laute wau. Kene enek iwak laut barang. Teri. Alah, Gadekke siji oseng-osenge. paling ora lak yo nggon soto to Dek Iso kene. ngenteki sego tenan nek niku Iya. wau nglawuhi. Nggon soto Lamongan aku wis tahu, soto Betawi, soto Makassar. Lah iki soto khas kene iki wis metu porong. Soto Mbah Wirya. Soto Mbah Wirya. Wis metu porong. Lho, kok bakale metu? Heeh, engko ya bar awake dhewe limbuhan. Ambune anu brambange goreng wis mambu kok. Soto Mbah Wirya wis kondang Kondang. kaloko. Ya. Luar biasa. Ugi anu kathah sanget niki donatur utawi Mas Gareng. iki ingkang nyengkuyung Utaminipun saking soto Mbah Wirya. nggih kalih para pelanggan-pelanggan soto Mbah Wirya. Ah, terus wonten niku wau nggene Pak sing ngen transit niku. Pak Agus, Pak Budi kali Pak Sabto. Leres. YN Jaya, Pak Jul. Pokoke sing apa usahawan-usahawan saling ikut andil melu ndarbeni. Nggih, klebet Pak Mijan juragane broiler. Pak Gendut juragane Pandi Besi Pasar Nggawa. Nggih. Ugi menika dipun sengkuyung kaliyan panjenenganipun Bapak DPR anggota Dewan Kabupaten Klaten jadi Bapak Yudi Kusnandar. Oh ngaten. Namun nyuwun pangapunten Mas Gareng. Dawuh. Menika sedheripun Pak Yudi Kepala Rawuh namung krana sonten wau keng Rama napa nuwun sewu keng Ibu kula Supri Nampi. Oh nggih. Salah satunggalipun keluarga wonten ingkang Murti Kasidan Jati mila nderek kintun salam dhateng warga yen Bapak DPR mboten saged rawuh namung dananipun sampun kangge nyengkuyung dalu punika. Jin. Nderek muji pinaras warga langgeng Amin. warganipun Bapak Amin, Yudi amin. Kusnandar. Amin. Ugi matur nuwun peparingipun. Nggih. Manfaat kangge masyarakat. Kasinggihan. Mila warga masyarakat mriki ki ora ana warga masyarakat sing nganggur, Nduk Cahayu. Mesti Kabeh duwe. usahawan-usahawati tur ngrembaka kabeh usahane pinaringan lancar. Amin, amin. Eh, Sing iya. disuwun ya kuwi Pak De. Aku ki lho usaha bola-bali kok panggah bangkrut ae. Lah usahamu Usaha apa to tak delok wingi ket wae wis ya wis usaha maneka warna mbok Sing- lakoni lho. Sing Apa? paling ragate ki anu bangkrut ki pas aku usaha trebelo kae lho, Nduk. Lho, kok terbelok. Pandemi ora nek jenenge ora nek gawean lah usaha gawe trebelo. Terbelok. Piye kuwi ceritane? Kemis aku tuku blabak, jemuah tak pasah, setu tak pakoni. Heeh. Ya toh Minggu dadi Senin mara tuwa mati. Sida rapule. Apes. Nek wong Iya. terbelok iki terus dongane piye ya? Ya muga-muga sehat walafiat jasmani rohani. Ayo bingung. Ora entuk Soto dongake. lah muga-muga daganganku laris. Lah nek terbelok iki Iya. dongane piye? Ya semoga ya kuwi mau sehat walafiat. Panjang yuswa. Mulane bangkrut usahamu. Iya. Niki Mbak Eka uget-uget. Nggih. Wah, Ngaten. piyayi hebat. Nggih. Nek nembang suarane elok. Ki terkenal viral ora mung teng TikTok, ora mung teng Wah. YouTube.
Elok. Iki malah disiarke ning masjid barang niki. Nggih. Saksikan nanti malam ngono maksudnya. Acara apa? Acara wayangan kok ya. Ate siarke masjid. Lah pas oglangan nyilih tua masjid. Iya. Menika ki dipun live streaming kalian channel Wisnu Aji Ardani, Gawan kali Masodo. Kalih Mas syuting menika saking pundi niki mau dereng maringi kertu nama kok. Ya, Nggih. Nggih. Menika wonten awala Mbak Eka. Mas Garing monggo. Dipun waos monggo. Nggih. Nah, niku kagem panjenengan. Nggih. Mangke pindah ngalar mboten napa lho, sak penak panjenengan lho. Karena mriku nggih kathah para-para sing gawon sisih berang ler. Tengah nggih kathah. Nggih. Pun monggo bebas. Diwaos niki. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepatak Paling ora kepada biasane pertama. kepada bucange, Kepada opone. kepada bucange sogok sinden. Biasane nek dan kuwi saha basa Jawane. Soho sinden. Sogok ya apa sing? Lan do meteng Anu kene ya kadang ora do anu kok. Eneng sing ora Eneng kok. sing dumateng, kabeh. lan dumateng. Dumateng. Mas Gareng Mbak Eka ingkang nguyuwi wajib. Aku mau wis mampir ning toilet. Ngayahi wajib saking kula Pak Harsito. Pak Harsito. Nggih. Nggih. Surat makam apa ta iki? Ayo. Apa ta? Manang garanggang surat ki nang ngendi to rat iki? Surat Manang Kranggan. Surat mana ki nami dusun utawa RT. Nggih Bu nggih. Oh, lah tak kira nek surat ki bojone Surati kuwi. Nyuwun gendeng Saiki wis mari. Gendeng. Kok iso gendeng. gending sinom Di. cengkok grandel dawah kelumah. Kok dawah kelumah. Mengkurep kok ora mlumah kok. Dawah ngagem lurik. Konjuk halah-halah tulisane ini. Konjuk Bapak Kades Gunawan Budi Utomo Barsoto Dan soto Mbah Wir. wacanen Mas. Tak Barsoto Wirya lho wacanen dhewe lho. Dikira aku sing mumet. Oh, bar jajan soto ngene Mbah Wirya. Oh lah iya jajane iki ora enek Mas. Ditambahi. Jajane iki ora enek-enek ya mung Barsoto Wirya. Matur suwun kula juragan sepeda motor. Oh. Oh, juragan sepeda motor. Lah iki nek gambare RX King iki lho pojok. Lah ora eneng ngereke ngopo eneke titik ngene kok. Oh wis menggok berarti nek RX. Gambar iso menggok bareng. Menika dipun streaming kalian Kencana Abadi channel setunggalipun matur sembah nuwun. Wis difasilitasi layar lebar barang. Iya. Kuwi jane isine pira? Lah ngitung nganggo didilat barang. Aku kentean itu nyilih. Oh. Blesek niki digenahke riyen Mas. Digenake diitung sing cetha. Iki timbang dadi masalah lah ya ora kepenak wong kula jenengan rene iki lak ya mung arep golek sedulur. Ya kudu digenake sik kok tak beda hitungane. Saweran kok iso ngantek 2 yuta ki lho. Elok alhamdulillah. Aja alhamdulillah. Iki digenahke. Lah piye? Iki saweran apa pelunasan? Piye. Cek. Nah, Mati po. enggak. Nggih. Lah niki pun Alhamdulillah 2 juta. Alhamdulillah. Kagem Pak Surono. Lho. 2 juta ya Pak De. Gek mengke mangekke gareng kalih Mbak Eka, kalih sinden, kalih kanca, kalih Masodo, tukang syuting, tukang sound komplit kan ngendum gareng. Pojok ora mbok waca, Mas. Apa? Ora cukup. Carane ngene. Weh, Pak De, gen cukup carane ngene. Piye? Iki lebokno neh. Nah, lebok kene. diaturke Pak Gunawan kon nyukupi. Ya kuwi ora cara yang bijaksana. Cara yang bijaksana itu ada. Lah piye ta? Piro-piro ki ditampa berkah barokah. Alhamdulillah. Carane ngedum duit 200 tukokne kecap nggo raup bareng lah. Kuwi rata ngono kuwi. Ya rata terus bersyukur. Alhamdulillah Pak. Duit sak Gunawan miliar maringi. ora nek 200 ya ora Ya ora jangkep. genep. Bangke turu nang omah ora nek wong maringi duit 200 lah ngoten. Iya. Betul. Golek
Golek tunggale nang kene nasjim sapa njiko tangane bosok wis ben nang kene. Ben golek kancane. Dadak ngenteni sik. Tak ugemi lho, sapa njiko tangane bosok lho. Kecuali aku. Tadi sih. Kanggo kecuali. Ya. Monggo Mbak Eka, Mas Gareng menika wau ibu-ibu ngesaken bubuk asmara. Ngaten. Oke. Ibu-ibu juru masak kala wau. Pamundutanipun sinom Ceko grandel diaturke. Sepenting kon Ibu PKK tak aturke ku ndak kelalen. Yo. PKK ngersake gubuk asmara. Sesuk ki wis arep disiapi nganu lho, bubur bebek lho. Ampun kondur sik lho mengke bar gara-gara. Nggih, siap. Monggo Mbak Eka, sinom cekok grandel. Nggih. Yo, Mamanismu kanggo jiwa Sapa sing ora kenjut swara kaya ngene iki? Pak Suwono, waduh sindane saka kaduan dirungokne suarane galik-galik mesti wonge lencir dhuwur, rambuté ngandan-andan ayu saka kaduan direwangi ngojek. Mesti jangkute gantil. Bareng tekan kene goleki landi sing nyuwara ngono. Lah ya mesti ya awake dhewe lak ya partner to. Sing ngrungokne saka omah. Wah, kae dagelane kondang sing kulino ning YouTube. Sopo to kae? Wah, teko lokasi ku. Oh, tibake garangan tralala sing lagi kondang. Kowe mulokke aku garangan tak tuwapuk kowe. Wah, aku nek dilokke garangan nesu. Lah piye? Aku luwak kok. Saya galak kok. Suarane elok. Wah, tenang kok. Agaweru citeng gale Oke, ngaturaken gunung panuwun warga saking panitia Kedung Bathang menika sami tanget menawi bintang tamunipun Mas Gareng kali Mbak Eka menika pinten Mas Dalang lah, mungkin tak caosi nomor wae men rembukan yo. Diblakake wae nang kene ra apa-apa, Mas. Ngono. langsung. Kula kalih Eka dugi mriki 35 yuta. Lah, men do pirsa. Iya, tapi anu to Dek aku. Nah, kuwi karo dilatih diesel sak modare. Wis pokoke pira-pira sing penting nyambut gawe, Mas. Ya, nggih. Pira-pira. Wong ukurane iku ora ngene nggon dhuwit. Nggih. Ning rasa katresnan. Nggih. Iso dilakoni sakabeh ya Mas Gareng. Oh, tenan, leres. Nggih. Monggo. Saking Pak Agus. Ya, nggih. Oh, Pak Agus. Sing gadah dalem menika kalih Pak Budi kalih Pak Nggih. Sabto menika perangkat desa Kranggan. Mas Dalang mangke Mbak Eka disuwun nembang podang kuning sinambi ngendang. Lho, kon bawa podang kuning sak lagune kon nyambi ngendang. Pertanda Pak Agus. Iya. Gak karo menek rejeng to tapi. Wong niki nembang podang kuning karo turu wae iso kok. Ya iya. Nyanyi piye? Monggo. Upama munduta rokmi Mas Gareng mau ngendika wong kuwi sing penting iso dilakoni ngono to, Mang? Nggih. Ati paidu karo ring lor temane, kurang sithik digendhake kok ngono kuwi. Mboten. Ayo. Kula ora tau genahke, Pak. Heeh. Kula ki tenan nek nggon dhuwit ki ora penting, Pak. Wah, elok. Soale kula ki ngomah ki dhuwit wis kintalan. Wah. Latar gue ida-idaan. Kula ki ten panggung ki lak mung hiburan to, Mas. Oh, ngono. Kula dhewe ki asline lak duwe usaha. Usaha apa kuwi, Mas? Properti.
properti. Gawe gedung, gawe Ya. mall, gawe supermarket, perumahan, Wah. kos-kosan. Weh. Nggih saestu. Dadi kula nek ngeten iki mung kangge hiburan. Gurgu hiburan. Wong dolan kula sakniki wis adoh, Mas. Weh. Dolan kula iki saiki neng Amerika, Waduh. neng Malaysia, aku adus ki neng Hong Kong, kok katokanku neng Taiwan. Biasane lah dengi ning Turki jare kowe. Jadi saka Taiwan neng Hong Kong ki tak tutupi ciduk ngono, wong sak ukuran. Manganku lho Mas saiki wis sego ki arang-arang saiki ora patek seneng. Mangane saiki katul barang Katul pitik po. Manganku saiki wis pizza, hamburger ngono kuwi. Wis syukur. Lho, mobilku Alphard kas tak nggo tarangan pitik, Mas. Saiki ganti Lexus Lamborghini. Lah kok rupane putih. Heh? Enek lampune dhuwur. Ambulan kae lho nggo ngangkut jenazah ben. Dolek apa hobiku anyar saiki, Mas. Apa Mas Gareng? Ngapusi wong. Wo, Melayu. ora prayoga. Nggih, monggo Mbak. Taratamtu datu ruti Mas Gareng, Nun. Mbak Eka. Niki mula bukane wayangan Koripan Keranggan niki rumiyin nalika penjanipun Simbah Yono almarhum. Ngoten. Menika keramanipun Pak Sabto Pak Agus Pak Budi. Nggih. Menika jaman rumiyin Mbah Yono menika kan gadah YN menika rak kantun terusaken. Oh, YN Pandai Besi menika. Pandai besi niki. Rumiyin Simbah menika nate ngendika, mbok Keranggan ki ayo do ngenekke wayangan. Oh ngaten. Delalah kemawon ngantos penjanipun Murid Kasih Jati nembe kelampahan ngantos dumugi menika sampun nek mboten itu sampun 7 tahun menika. Alhamdulillah, Nggih. alhamdulillah. Simbah menika seda tahun 2015, dene ndak Mbah Putri tahun 2021. Jurung donga. Nggih, pinaringan Mugi swarga langgeng. Pinaringan swarga langgeng Mbah Kakung, Amin. Mbah Putri. Amin. Wong ya sing dadi napa jenenge sing mandegani utawa sing mempelopori Nggih. wayangan wonten Keranggan mriki. Kasinggihan. Nggih. Nggih. Sehingga sampai sak menika taksih wayangan terus. Nggih. Oh malah sampun marambah kaping jebulane Mas Gareng. Nggih. Suwargi Pak Joko Wardono menika sampun kaping 2. Sampun. Lajeng Pak Jungkung menika sampun kaping 1, kek kula Nggih. sampun ping 3. Nggih. Wah, alhamdulillah, tenang ya. Mula Saya ya ngereboko. kaya klambimu lek merah to Pak De. Apa, Jas merah, jangan melupakan sejarah. Nggih. Pelopore Oh iya iya iya. didongake. Ibu-ibu Ya. ki anu kerudunge ijo. Ijo kuwi apa? Lho, lah ya nek kowe jas merah iso nek ijo apa? Nek ijo. ABC der ngono aja besek. Oh ngono. Nah. Jas merah jangan lupakan sejarah. Nah. Nek ijo, Ijo. nggone Yusuki niki Heeh. ya ancen duwene kuwi. Ya ra. Heeh, jarene jas Ijo ijo. iki lah dadine jodoh antarane Lah awake cedake kerudunge coklat. cocok dan melekat. Lah kok Ya. burine lho kerudunge biru. Keluarga Ageng Keranggan kene bisa rukun. Burine meneh kuwi pink. Ping kuwi dadian duwe kepinginan sing becik muga-muga diijabah karo Gusti. Lah sing kae ora kerudungan. Ndi? Sing ora kudu oh kae to. Kae lanang kon Oh, kudu. iya, iya. Kok iso Wah, lanang kerudungan ya enek, anakku kan lanang ya kerudungan. ora apik kok iso Sing ngomong rapik sapa? senenono wong cah lanang kok. Lah wong teleser nek ra kerudungan ya panas kok piye lho. Ngerit pari lho nek ra nggo kerudung Dengi panas. pamer cerita anakmu jare ning pelayaran kok iso. Anakku pelayaran Lah ya Len. jare Lah, pelayaran kok luar malah negeri. leser. Pelayaran kok anakku lho. Mboten teng luar negeri. Pelayan te kapal biasane. Enten prapatan gelar layar, dodol hik. Ngono monggo Kuwi ya pelayaran. Pelayaran. bangga lho jane. Oh nggih. Ngece. Jagongan Roy Bibi malah ayem ngene. Iya. Malah aman niku. Nggih. Wis Nah. biarkanlah. Alah. Ngene iki tenan. Nek roh padha-padane tuwa-tuwa lho tak urut ya ngerti nek asam urat iki ngono kuwi. Sehat no. Oh sehat. Ngapa? Karena minum bio moringa. Iya. Aku timbang awar sinden-sinden kae pilih sing ngene iki ayem Oh. tenan. mergane piye? Alah nek awar kae nyangkake umur. Lho Lah kok kok iso? iso? Pupure karo nyawaku larang pupure kae. Oh iya. Tenan nek karo iki no wis cepak iki nang Rore Mason lancar ngene. Iya. Ayem tentrem. Nggih.
Mangke Mbak Eka tipe lajeng. Nggih. Ibarat wong numpak Ora apa-apa karet rapo. lumampah tanpa Ya jajak garing kok lali bojone ngomah lho Mbak Eka. nek ngene iki do cangkrukan biasane cah nonoman kan tuku popcorn nek nonton lha iki ora tuku godril Sing dirembuki gelang kok. lha ya tukokno gelang jare bensin Wujud di gelang ini kapusan, rumasane Mas asli ya. lha iki gak emas to jaremu emas wong sugih kok nduk ngono Iya Mas, ning iki mung saon. Saonone. Saonone iya. angger rebuk nyepuhne Mas tuwek ngene iki. lumampah tanpa welah Kurang sithik, Nduk. ya ing madyaning jala temah gonjing anggen jong ning pagulingan Sadherepipun aturaken menika saking Pak Sadiman. Kelenggah wonten Jawa Timur. Ya. Saking kula Bapak PH Sadimin, alamat Manis Harjo, Ngrambe Ngawi Jawa Timur nderek nyimak. Kula asring nonton YouTube panjenengan napa melih dalu menika bintang tamu Mas Garing Tralala kali Mbak Eka. Ya. Matur sembah nuwun, nyuwun dipun kirimi lagu Podang Kuning. Ya, sembah nuwun. Mengke diaturke. Nggih, Mas. Monggo Kursak lagu gawe seneng ing liyan gedhe pahalane. Nggih, nggih. iki kanggo ibu-ibu PKK gubuk asmara Heeh. yen liwat aku kelingan gubuk biyen tanggolan ning candhak kebak tulisan warna abang tandang isen rapat jenenge gubuk asmara biyen ae tanggo antung tresno tanpa gantal tanpa kosa Matur sembah nuwun karo kanca-kanca audio teles sing saka Dayak Klaten. Dalu menika dipun sembadani nggih Pak Surono. Nggih. Pripun menurut panjenengan dalu menika? Pokoke sak Regeng nggih, jose. saestu Nggih, nggih, regeng eh. saestu. Keluarga Nyamanke. ageng sami mlempak sedaya. Nggih, pokoke. Lanang wedok enom tuwa do ngumpul kabeh. Gede cilik. lek-lekan silaturahmi. Bener beniki. Mbak Eka. Mula Iya. kok ya dadi lan regenging suasana, Nggih. nambah regenging suasana.
Nontono kancamu iki lho, Nduk. Ngapa ta, Dek? Ngene malah mbok tinggal rembukan apa kuwi karo Mas. Lah tekno dijak omongi kene. Lah sing ngangkon ngono sapa? Lho kendange mandeke pas ngene kok. Pas ngono. Malah iki lho aku digerayangi ibu-ibu. Piye? Dikira aku padasan arep wudu apa piye? Iya. Betah-betah kesik. Hanya kaya dijarak kaya. Sedatan sakjroning ati. Nyatan luntur. Saya ati. Aku kowe dadi garwa. Yo. Kan pindah ngalor, Mbak. Ibu bapak-bapak saya pindah ngalor. Oh, pindah mriko. Monggo. Ya Mas Gareng. Kolor ben ketara. Iya. Kolor genti sih. Iya. Kok kidul meneh. Yen liwat aku Ya iya iya. Hello hello. Kemana-mana. Iya iya iya. Pindah rene ya sansaya regeng. Lor kidul padha le gayeng. Padha le gayenge kabeh kaya ngono to. Wah, tenan. Dasare Mbak Eka ya manis, sinden Kalima Sadaya nom-nom. Nom-nom Kek garenge ya luwes. Kalima Sadaya oke, penontonnya ya nyenengke ya Mbak Eka ya. Leres ngantikanipun. Kek garenge wis kaya cantang balung. Nggih, balung tok niki tengkleng. Gareng iki mbok yo dilemokke ngono lho, Dik. Pisan-pisan kok ngono kurus ae. Gareng ki ya kudu kuru. Nek lemu ya lemu ndak dadi bagong. Bagong. Iya. Kok ndak dadi glondor kok malah. Iya. Ya kudu kuru. Sakjroning ati. Saya marani. Suwanipun niki wau. Ah pripun? Lho iki lho sing dadekke Mas Surana ki lari se ora kira kompake iki mau. Ati baleni piye? Kanca pengrawit sing hebat. Diwangsuli Mas ngen suwan. Anyar iki. Sing suwuk. Iki arep tak rekam tak nggo nada dering HP. Anyar iki. Golaren ning kubuk asmara.
wetane iki. Weh. Ngopo? Saiki aku krungu enek sing ora pas iki. Ayo. Kompak ngene kok. Nduk krungu. Oh, kene wong kupingan kok, Nduk. Sing ndi sing ndi? Khusus demung tok sik. Coba. Wah. Oh iya iya iya. Jiro lu ya. Pas. Betul. Apik kompak iki. Kompak tembunge pisan. Saron ya, saron. Ah. Saron. Oh iya, mbok menawa sarone sing nyele. Coba saron. Wah, pancen gareng iki nyang titilaras hebat ya Mbak Eka. Nggih, titilaras tengen. Wong kupingan kerep ngrungokne radio ngene iki. Kono ki anu kulino kupinge pener. Oh, nek ora bener ndledek om. Ha iya. Coba saron. Jiro lu ya. Bener, demung bener. Saron pener. Peking. Wah, iki. Kok aku rungu kok mau. Yo, bakule pelem sing saka Coba, pakai, cengklik. Ya. Abani Pak Deyo. Ya. Jiro lu ya. Apa iki ya? Kuwi sing Piye? sing meking ora patek tetek mergane digodho karo sing rambute abang lore. Ketoke Kuwi rak- mantan CLBK. Ket mau ki rak meking ki rak nglirak-nglirik ngalor to karo Mbak Yuko kuwi. Mula ta mula. Kandhani kok. Anu nika ta? Iya. Kanca plek. Heeh. Nek sing nyiter gede ora karo kuwi. Sing di- Karo mbake sing agem kaca tinggal nek sing nyiter. Oh, kan mau nglirak-lirik. Iya. Kok ya do duwe anu dhewe-dhewe delan dhewe-dhewe. Lah awakmu sing ndi? Aku tetep Indri. Wah. Mana Bu Indri? Oh, sing karo Ora Indri ora tetep Indri aku wong tipe Iya. setia kok. Nek ora Indri ora di hati. Wong lanang iki kudu setia ya, Mas. Kaya bener. Mas Surono ya garwane ya kae. Mas, ora karo Ibu Najis ora. Oh, tenan. Awakmu ya kudu setia. Wah, aku setia. Aku wis tau diomongi Pak Mubalek kok. Piye? Dadi wong lanang entuk nyambut gawe ning endi wae ning kudu tansah setia karo bojone. Ya, bener. Ya, saumpama kok lunga ning dalan iki ketemu wong ayu, Ya. kuwi terus kudu ndang cepet-cepet mulih, lihatlah tataplah wajah istrimu. Wah, cocok iki. Mergo isih ayu bojomu. Akhirnya terus kula tenan Mas niku. Nggih. Was metu nyambut gawe teng dalan enek wong ayu ning pinggir dalan. Heeh. Terus kula dadi kelingan ngendikane Pak Ustad. Langsung segera mulih. Mulih. Heeh. Tataplah istrimu. Wah, bener Mas. Heeh. Piye ayu to? Ayu sing ning dalan. Dadi mulai ki tak kira eling bae nggur Gur madake to. bandingke ngono ta. Iya, aku terus bali ning dalan meneh. Wonge wis ora enek, Mas. Saono. Dadi sing ayu tetep bojoku. Wah iya. Bojomu sayune kaya ngono, Lah, ora. gedhi dhuwur, Aja dirasani. putih kok iso. Nek nesu mekrok meneng. Ate kaya ula Tapi tenan kobra. iku kula bersaksi. Ate kaya ula Bojone kobra. Pak Degareng iki Heeh. gedhe dhuwur putih lemu, Weh. sikile papat. Apa sih? Kayak apa kan? Sapi kok. Lah Langsung sing berono lho. geger karo kowe isu-isu ke lho. Iso gede dhuwur sikile papat, kae nggendong anakku. Iso sikile papat iki sapi kok. Isu-isu bareng wong loro. Nengane kok ya. Nggih. Iki Mbak Eka tembange wau sampun. Sampun. Nggih. Wonten sing ngesake saking Pak Agus wau apa mau? Ya sik digoleki ndak lali. Nggih. Sing Mbak Eka kon kendang mau lho. Oh iya iya iya. Anu toto-toto, podang kuning, Mas. Podang kuning. Apal ya. nek kula sik kelingan. Nggih. Kendang Mbak Eka anu. untuk kendang Kek. Aku rono wae ya. Tapi kendang Jawa aja jaipong. Iya. Yo angel. Lu jaipong begagang kok ndak ngrusak konderdil. Tornek biasane nek jaipong iki kudu nganggo kathok. Aku ora kathokan. Lah apa ya nek sinden nek nganggo kathok Maksudnya iki jarian. Jarian. Jari iki dimodifikasi sing enek lirikane. Ning jero tetep kathokan. Kathokan dawa sing enek tulisane kathok training SMP Muhammadiyah Delagu. Iya. Lah kathoke Pak Dalang, Pak Dalang kondang kok nganggo training. Tulisane Koperasi. Koperasi. Koperasi bersalin.
Mas Gareng, sampean kejak sapa tak semanggake? Wonten Mbak Prastiwi, wonten Mbak Lisa, Mbak Cempluk, Mbak Manyul. Kira-kira kula tak taren. Mak milih. Di antara papat iki sing gelem karo aku sapa? Lah. Wis, coba sing gelem kon ngacung ya. Nek nganti ora nek tetep aku ngajak Indri. Wis. Iya. Indri lagune beda no. Lha apa? Patah bim tralala lelu tung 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 sahur. Oh iya. Nggih, Mang milih, alih Cempluk, wonten apa? Ah iya iki Cempluk. Ya. Nah. Sing kendangi Mbak Eka. Mas Gareng karo Mbak Wulan. Yo. Duet karo Cempluk. Nggih. Nah. Aduh, jan. Ayo, Bro. Mas Gareng, sampeyan diijing karo Mbak Indri sik aja nganti Mbak Indri Sujono. Oh iya. Ya. Ayang. Iya. Izin. Bu. Aku tak nyanyi sik ya, Ayang. Ayang. Ayang sapa? Heh? Ayang jenengan ki panggilane di rumah ki. Ayang. Oh, Ayang. Ayang Indri. Nggih. Aku tak karo iki sik sediluk. Iya. Dadi jenengan ki pilih kono tetepan nek karo aku ki ya. I love you. Pak Jumbati saking Pontianak matur sembah nuwun ngersake podang kuning kali cewek gaul. Oh ya. Pak Jumbati Pontianak Kalimantan Barat. Sing kendang Mbak Yuku ya. Iki malah ngrepoti wong iki rumah saku. Ya coba. Nggih. Tanu kendangnya dites sik. Oh ditese piye? Mang cepengke jenengan mawon nyuwun tulung Pak. Mang tes Mas Gareng, kendangnya Mas Gareng. Kene men. Cagak mie kok baguse kaya ngono. Cagak mie kok kencenge kok ngono ya. Pak Teguh entuk vitamin lho Mas Gareng. Totoke benake mik ning jane ya karo namatke ngarepe. Iya. Mengke mang cekel jenengan mawon. Ya. Kula biasane lak nggih nyekel mik jenengan to. Wah, lah iki. Oh, dadi selama iki ngono kuwi to tumindakmu. Jenengane lak ngendang sok kadang repot sik nyetem, aku lak dadi murite kudu piye lek. Karo Pak Guru ki ora entuk ngono kuwi. Lah piye? Kudu berbakti lah kok masa mikir Pak Guru mbok cekeli. Kaya Kaya ora dicekeli. ngono tumindakmu. Lek ra dicekeli setane pas rusak. Alah ngono tekne cemburu kene mikmu tak cekele. Aja. Oh iya. Iki nggone Indri. Lah aku nyekel gone sapa? Aku nek ora Indri ora. Aku Lah dene kok ngejokke aku. Karo Indri ki penak. Kepiye? Turu bareng adu geger ngorok ngentut ngeces. Reng Wis Gareng. lali ya. Gareng. Iki ana WA lho, Reng. Dawuh. Salam katur kagem Mas Gareng. Titenono wani nggodha semah kula, pacul ten Jawi kula siapke. Lho. Tertanda bojone Indri jenenge Partono. Lho. Mas Partono ta? Heeh. Lho, Mas Partono udah ngerti ya. Piye? Sadurunge karo kono iki wis karo aku sih. Aduh, Iya. kendange. Ana dagelan dilokke yu Indri lambene. Loh, kuwi berarti wis rubah. Lho. Ndek ben cangkeme kok. Tak kira saya aku. Pokoke tak ayeli ae ngene iki. Ayo jenenge Dicoba tes. dagel interaksi karo penonton ki yo ngene iki ya. Ya bengi iki bakale cinlok. Tong tong tong. Black black black. Tong dudu black. Black dudu tong. Black tutut. Ember. Oh, lah keluarga Oh, ya pinter. rosok Yo kok ya. yo pinter kok gene kok ya. Iki unine ora ember-ember tapi glagep. Embere kebak banyu. Iya coba. Pak Bambang. Ayo. Wah, pinter tenan ya. Bisa ya. Aduh, kok ya iso. Padahal uangnya karo kendange padha. Maksudnya padha piye? Jarike iki lho, jarikmu karo Padha bener, kelire padha. Aja sok anu nesu ngono kuwi lho Mbak Yu. Ayune kaya ngono lho. Ku ora nesu, nek nesu garek semene iki. Kok kira aku pentil. Iya, arek ngumpong. Waktuku kecil. Apa mau Pak Bambang tuku gedang? Ya. Ning ndi? Kok tak ngendi? Kendang ono. Oh iya. Pak Bambang. Tuku gedang. Wah, ini sok tenan. Endang iso. Bejane sing lanang. Ya, tenan. Wis dibojo ta? Wis dibojo urung ta, Mbak? Bareng. Oh. Carane dalang. Weh. Bayi ya. Saka Gunung Kidul Semin. Weh, semen. Wah, iki. Sapa? Yo. Dalang ngendi iki? Aku semen lho, aja sembrono. Ya golek nek ora nek Mbok. urung lahir. Nek dadi mantune Sobian ya mbuh iki. Iya. Coba.
Pak Bambang dahar gedang. Dahar. Dahar, Mbak, ngerti ra? Dahar, Mbak, dahar. Lah iki apa tahun ini? Kuwi mau gaglak. Lah. Iki nek Pak Bambang gonku kono. Diganti. Ganti piye? Pak Bambang bubut rambut. Waduh. Kaya angel men iki lho. Iki senengane ibu. Bocah apa iso kok. Mbak Eka iki apa iso? Rambut. Ruang kupingmu ki. Bubut rambut, Mbak Eka. Bubut rambut. Kan Heeh. Pak Bambang. Ora bubut cetha iki rambut. mau. Gitu. Rambut. Kok dendut iki piye? Ruang ta? Heeh. Kuwi ora rambut, kuwi jempol. Lah ya jempole Pak Bambang enek Awas lho, Rek. rambut. Oh, alah. Kepleset iso masuk penjara lho. Jempole Rek. Pak Bambang enek rambute. Oh, ngono. Ulu cumbu niku lho. Iya. Apa pokok iso. Kok nganggo bocah. jempol barang Kaya rambut ki gur nggon sirah tok. Awakmu persiapan. Persiapan. Iki genduk ben bawa. Iya. Pedang Iya. kuning ya. Iki persiapan, iki bawa lah kowe umroh. Wah. Aja ngono. Donga. Oh dongane. Dongane kanca sing nyambut gawe. Nggih. Kok gek nyambut gawe genti. Kok awake dhewe genten umroh. Bawa. Sing apik lho yu. Iya, Mbak Yu. Cah loro ki nek jejer apik Mas iki. Apik kaya apa? Eka karo iki kan kaya gapura. Ya, nek Eka kan uget-uget. Heeh. Terus nek Wulan apa lho? Set-set. Tadi kayak uget-uget iki Satset. satset oh ta nek set-set. Iya. Ya. Nadyan wujute mong peksi Elok. Mas Gareng. Nunda, Bu. Sampeyan mau ngalembono nek Kalimasada bergas-bergas kuwi ngerti ra? Ketuane sapa? Pengnasihate sapa ngerti ra? Lah sing pundi? Ah, Pak Weng lho sing ngorjen kuwi keamanane Kalimasada lho, Pak. Aja sembrono lho kowe. Pak Weng niku Sing ngorjen keamanane. kuwi. Sing ngorjen iki. Heeh. Iki pimpinan Kalimasada. Pimpinane. Pimpinan. Mbok golek liyane. Mas. Kuwi iki wis kebaten nampa gaji. Oh wis gak. Sebagai pelindung Kalimasada kok. Bendaharane ngerti ra? Hah? Bendaharane Kalimasada. Sing endi? Sing bedhok kuwi lho. Wah. Bosone perduitan kono. Nek kuwi aku cocok. Kok cocoke piye? Tegas. Heeh. Kowe. Keluar masuk harus tertata. Iya. Seimbang. Nah, ngono kuwi. Ning ketoke asine kuwi wedine jedor kok guren asine. Kae ketua. Oh ya gagahe kaya ngono. Ya. Witalining branta alos manis tur Ya tak ngrungokke suarane Mas Gareng iki coba. Ayo Mas Gareng. Oh, Yo nggih. nyambut gawe bareng-bareng. Wis kondang kaloko ning kaset ngendi-endi ana Mas Gareng kok. Iya. Wah, piye lho? Wong lulusan Eskar iki ngene iki. Wah, Wah, sarjana karawitan dan seni ya karawitan Pak seni Paling ora. kesenian. Sing ngomong sarjana Eskar kerawitan. kok. Eskar sarjana karaoke kok. Ini kok karaoke. Coba Mas Gareng. Wes suwe nggonku lelono goleki Indri. Iya. Kok Indri terus? Kuning. Si podang. Hah? Si podang Si podang. kuning. Iya iya. Pito. Golek isi podang pita. Podang pita. Wedang kuning. Jos ya Mbak Ulan. Nggih, ya Allah. Luar biasa. Saya nggih Pak Bu. Nggih. Swantene Pak De Gareng saya toh. Jos. Saya napa saya? Ya. Oh. Dek, kok Pak De Gareng sae napa sae? kok kaya Swanten rek kok. kaya pengangkatan jenazah. Suarane Iki iki lho. memastikan ngono lho. Ya. Ben regenge ngono lho, dadi iki ya apik tenan ngono lho, Mas. Entuk iyang lagek sak menit kok wis disiarke. Apik kok. Mas Gareng menika sanesipun ngaturaken panuwun dhateng panjenenganipun Pak DPR Pak Yudi Kusnandar menawi kerawan panjenenganipun
Pak Widadi karapane Pak Bodong yang saking Tangerang menika nggih donatur utama menika nggih rawuh. Matur nuwun, matur nuwun. Coba Pak Budi anu sing direki Pak Widadi gitu. Pak Widadi kang saking Tangerang to? Nggih, monggo. Rawuhipun, Pak. Nggih. Oh nika biyen sing agem rasukan putih. Nggih. Oh jenengan ki wis persa to tok ngene iki. Lah ambune atusan ewu. Lho. Sikit sak kelenggahipun, Pak. Kencaken, Pak. Nggih, Pak Widadi. Nggih. Iya. Ibu ora, mbok Ramaido to. Iso. Indri Maido lali. Rupane lali. Iya. Ibu bungahing atiku. Ya. Nyanding Indri cemburu lho, Rek. bisa Mbok ngono kuwi ora manas-manasi Indri. Dek, aku tak nyambut gawe tuku rokok ning Ponorogo sih. Ayo adok. Piye atine Indri ora cemburu? Alah, duit-duit sementing uang masuk tekan omah kiku. Ah iya. Jare gur api-api kok kae lho. Jare tekan magur-magur ya masa ukur-ukuran Rek. Senam, Oh, iya. senam. Ben ra kejulinu-linu. Yo terus sing karon sih men ketok mesra. Iya. Nyanding bisa dadi. Sik. Ngelemen to, Sing Mas. angel ki kowe kuwi. Lah jenengan ki sok Kudune aku ki ndodok sik. Oh, ngono. Lah kok ngimbangi malah kaya peper. ora leng ngono. Kuwi sing jenenge gerakan peper kethek peper ki ya ngono kuwi. Ora leng ngono lho. Lah nek kudune kan piyayine ki sing gagah gedhe dhuwur ngono aku ya terus carane iki percaya ngono. Lah nek kaya jenengan ngene lah aku nek geblak piye? Lah aku kok ternoda. Cilik iki wong lanang kok. Oh alah, dadi Kowe jenengan golek gedhe dhuwur njaluk Mas Widadi kono. Mbak Wulan, piye? kok menjenengan koyok peper ya apa Pak Degareng nggawa cutik? Lah iya ya. Kuwi umpamane disiarke apik lho, Rek. Iki ora cutik. Apa? Tusuk gigi. Ya cilik kok ya. Kuwi umpamane disiarke apik lho Mas Gareng. Menika adegan karon sih kethek peper. Kelake wae yo kae. Ya mangke. Iya. Nyanding bisa dadi. Iya. Iya, apa tenan iki? Mesrane wong loro ketok mesra ya Pak Surono. Siap. Pasangan ki ya ngono kuwi lho. Iya. Ora kok Anu Mas, Mbok ya dipoto tokol, tukul. difoto. fotonen gawa ning sekaten golek celengan model ngene iki Mas. Iya. Pripun Kang Mas? Kula podang sanget lho Kang Mas kapang kalian panjenengan. Lan jenengan iki kapang to Kang Mas kalian kula. Mesra nggih. Lah kowe ngopo kok ngono? Anu mikir cedak speaker aktif lho. Bengeng. Iya. Kuwi sepikir aktif to. Speaker aktif. Berarti ini potensione nggo nyerokke. Enak. Apa dilirike men ra feedback, men ra bengeng. Niki namung kompresor Mas. Iya. Alah. Reng, Gareng. Dalam Mbak Indri mulih lho Reng, cemburu lho Reng. Tenang. Oh Mbak Indri ki kocape nesu langsung ngkrem, netes langsung. Badhe kaya apa ora wae. sah nesu. Iya sesuk pasaran tak toke cawet. Wis to. Hei Pak De, tukoke cawet gambare reok Ponorogo. Nek aku nggo renang Lambe melek. Kowe nek bojoku mlakoke. Mbak Indri. Aku nek terus ada Mas Surono ketemu bojoku yo. Oh. Alak geok-geot. Iya. Wong Apik piye ya, Kaya Mbak. renang barang. arep tak tulisi Piye? sing sopan santun kok. Bersemi lagi. Kak Jare mbok tulisi. Nyanding. Tulisi apa? Iya. Jare ora usah mbok tulisi. Kadung madhep rono. Kowe telat men to iki. Mbok gaweke kuwi mau jahitke wae, tetelke sepanduk. Ora sanding aku Tulisane Sing piye? dibuka lowongan ngono kayak mburi nggone Indri. Lah nyat mulih kewarisan bojoku ngene no.
Ngayahi wong sak RT lho. Ngono ki ngopo rek? Aku. Hah? Bu Indri. Lah menteri malowongan wong sak RT lho Mas. Bu Indri, ampun Pandu. Ampun. Wis apik reok mau wae. Aja gelem nek ditukokke kuwi aja gelem. Lah piye? Etuk mun nukokke aku wegah. Gur tak nggo gawe layangan ke Kamban. Heeh. Ndek ben tau dolan ono bener lho, Reng. Aku mulai nek karo Sing tak ngono kok Indri cempluk kae. tenanan. Ning ngarepane go dicencang cagak telu tinggo ngeyuk wong sak desa. Oh, udan kok ora kedalan ning isore Reng tenan. Isen aku jenenge ngisen-isen. Ya, krek. Isen-isen ke wong ae. Lah kok yo ngisen-isen ke aku. Mula sok ben meneh ki lampune kamar ki diuripke. Lah Kan gara-gara lampune mati to. Heeh. Lah kula yo selak wong kula dandan teng Lah omahe. iya, Lah yo selak kesusu. Ha iya. Lah kula katokane kleru katok ini iki. Lah tak nggo mlaku waduh ora penak. Tak tilik oh lah nek bordire. Pak Trek, toko ngomah tak kumbang. Heeh, terus Tak nggo ora patut, tak nggo jaket akhire Mas. lah jene kaya Batman. Iki kathok apa martabak? nek ora apa nyatane rak kowe yo anget to jaman semono karo aku lho. Anget aku nek jelarite iki lho. Sing jelarit ki apa? Bordire. Oh, bodire ta. Gambare suket lho Mas. Iya. Ayo. Ibu bunga ing atiku lak wis. Ayo. Nyanding bisa dadi tombo podang kuning. Ya, monggo. Iya. Saka aku ya Mbak Yu. Saka aku. Nggih, dimirengke sing tenanan. Mbok yo sing rukun bocah padha minimalis ya lho. Lah aku kan duwe grup karo awakmu. Lah iya. Apa? Duo DG, DG apa? duo gendul. Gua malah penak wis. Padha-padha le Tanggapan ABG. wong loro, tumpak kepit lebokke bronjong. Iya, ngonengane ya imbang. Wong padake wedhus kok ya senengane. Engko nek siji mudhun diganti watu dadi imbang. Yo. Nggih, monggo podang kuning daturke monggo. Iso awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang minder anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Matur sembah nuwun Pak Ridwan Supodo grajikan ngadi pira. Yen liya anyamang leyang-leyang tak sawang mencak ning ngampangku. Gencaran tak indik saka kadonan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencoba. Ilakai tak sumpon maajang iseng podang kuning agawe pikirku kumbing seret ireng tak sawang tambah manise eba bunga yen lakon nyanding selirane ora gampang ati kegiatan liyan yen si podang andudut ati kepranan ora manja atiku sangsaya gadra tak seranani sun pikat mulute benda. Ayo Mbak Eka yo. Iya iya. Iya iya. Gandes selesai salat yo. Salalala. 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 Seblak kiwa seblak. Iso awan ning wis ora krasan.
papasan keluyuran goleki sing tak sayang mobeng mitrangganku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi iman yang leyang kok sawang mesok ning ngepang degen saran Pak Indi saka kademen sarmi ngoce dheweke ngalih pensoan ilake tak suwon mbak adang ngitik kodang kuning agawe tiket leret aku sawang tambah ibu bunga nyawang katone semeang adundut ati kebrakan orang kandang ati kesang saya dadang tak sonani sepika tulu dipendok Tetap di tempat. kepiye Awakmu yo tetap di tempat. oke Apa? Iki joget apa? sing endi Ya. iki joget oke Gareng banget tau Mas. dengangi kok ya Mas Gareng ya. Nggih. Ngene. Ngene. Niki goyang kreasi. Terus? Dikendangi ya Mbak Eka Sing nyotulo. di, sing di, sing. Ukel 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 truntak tung tung truntak ukel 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 seblak sampur cawuk banyu traktor dutu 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 dut takot takot tak teke takot takot tak teke takot takot tak kontrol Iya. Api iki. Mangap. kepiye Arnili kampas rem. kampas remnya apa Nek kampas rem ora pakem kontrolnya bahaya iki. niki goyang kreasi Seblak sampur. seblak sampur Terus? ukel Ukel. seblak sampur Seblak sampur. goyang kreasi cawuk banyu Tambah ono mburi. apa Cawe. goyang traktor ngeten Traktor. Lah Nggih, terus sing yo, yo, aku yo. ngene kowe ngene iki mau. sing niku Ha. niku goyang kontrol Ukel sing keri, Sing iku keri. adep-adepan terus Heeh. ngene. Lho, gojak gonjit sok aja nganggo goyang iki. lah kepiye Awake dhewe malah ya kaya kitiran nang dhuwur wuwung kae lho. nggih ada Mbak anu kendangane dasare ya sae Mbak Eka iso mengikuti sak goyang-goyanganku. Iki apa iso? Gendang du. Iki neh. Gendang du. Lek tak tung gendang mbok. Oh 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 ya lo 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 lo. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Oh oh. Ya, Mbak Eka lo tepuk tangan buat Mbak Eka. Iya. Iya. Aku marane ra kesumupan kono ki ra iso ngene iki mau. Tenan. Ra iso aku. Nih. Ya apik lho. Piye? Padha-padha paguyuban DG, Piye? duwe gendul. Kowe kudu iso. Lah iya Mbak Eka ayo sini Sing sini. ngendhangi Ben. Pak Guru. Oke. Ya. Iki ana sing anu Mas Gareng ana sing maido. Kepripun? Gareng kok gur merintah Eka kon ngendang lah mbok Gareng kon ngendang genti ngono kuwi. Lah. Lah, bener. Aku nek ngendang ora iso nek adol kendang pinter. Iya. Lah coba Mbak Eka ya ya. Ya. disetel ngene iki lho. Oh, distelke Aku joget Eka karo cemplok. Aku joget ala kesehatan ngene iki. Ala kesehatan toh. Tremor. Iya. Kaya cah kembar ya, Mas. Heeh. Detuke padha, ayune padha, Iya. Semok. lensire padha. Wong wektune sing beda. Piye? Lah iki metu ngarep kae metu mburi. Metu mburi apa? Tumbure kok ya angel men. Jam belakang. Oh, Iya. anu setelahku maksudnya. Iya. Goyang Mbak Eka. Coba Mas, anu Mas dalam. Kelu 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 seblak sampur. Seblak sampur cawok banyu traktor tut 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 tut. Toko toko
Iki terus Aku kan rene. Kerana. ketoke Mbak Eka ketok ya iso kok ketoke. Malah dogok kabeh ya. Kelompok reng diadahi iki nggon anu nggon. Senengane kok. Iki diwor nggon iki kresek kene reng nyo dipenak dienggo sesuk. Kowe bar mangan apa? Lah apa? Kok meringkil ireng. Eman-eman jajal dilaten. Heh? Dilat. Ora. Piye? Dipeme garinge 80.000 sekilo kok. Tambah gandum. Nggih. Kowe ora pengen jajal sih? Ayo. Jajal ta? Ora nyawang wis keju awak. Keju. Apik kok. Mbak Eka ya pinter lho, wis Piye? luwes ngono lho. Heeh, sesuk aku ajar neh ya. Oke. Kamu ki engko tak apalke ning omah. Heeh. Iso aku. Iso tenan. Nek arek ajar cetruk ya rene iki. Tremor. Sampun Pak Dalang, Nggih. Mbak Eka. Matur sembah sanget nggih. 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 Iki mudon lungguh yang nganggo goyang kok piye to coba lala. Gur arep lungguh nganggo goyang kok. Coba ya ampun. Iya. Delala Mas Enguk dingklik ilang gledak. Nek mau dingklik ilang iso tuku neh. Lah wingi Tapi- teng Semarang nah dingklik suwek nih kok. Bareng lungguh ngene iki lah kok dingklik nyokot. Wah iya. Apa Bareng kok ngat- dinglek? Nyokot jarik. Bareng melangkah panggung. Pluk jeglok dingklike. Oh, ya ampun. Ya, ya dangdut. Menika